Nah, oke Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini enggak ditelepon Ki Bos, ditelepon Ki, motornya mati. Yang unggah-unggahan, Bu, DR nanti. Lagi aku kangen ngantri banyu. Soalnya jadi mang radiatornya kuning ya. Mau unggah-unggahan siweran. Jadi aku bingung karena motor stok ke sekolah si Ciko Marianto. Si Ciko Marianto jago kan. Asem Bos. Lah asem. Ya asem. Oke. Ini motor pora iki. Kayak motor bar. Bos saja aku ini. Motor ibu arahnya. Motor siapa ini? Kayak motor ya. Motor Sinoko. Nah. Aku nyileh motor ya. Harga teri banyu anu ya motor ya. Motor ugi mati nih severan anu radiatornya panas. Lukang ya. Ju. Motor ugi kontak ndi? Ya dulu ya, teko severan ya. Motor ugi mati nih severan radiatornya panas, gak kuat. Wis apa wis anu? Ngecor. Aduh. Kirimnya enak ora, Riz? Terus. Motor mati. Ha, kilo percaya bos. Loh. Mengke dhewe ya? Iki to. Pipi ya to motormu? Lah ning unggah-unggahan kono no. Ya nggak terus adem saiki tak goreng. Mati neh teko kene. Mati neh. Lha kok kon nggawe banyu. Ki banyu entah lho Ki. Ki banyu entah lho. Kok iso banyu ental? Aku bukan ngombe banyu ental. Lho. Lah patamu lihat sini banyu ki nyiram radiator. Iki banyu entah, cok. Lagakno banyu entah. Montor pada ada diesel ya bukan Lho. kayak banyu entah. Banyu entah banyu kene padha karo banyu mateng delok to rupane wi. Ya delok iki delok. Iya ya. Terus aku bukan ngombe banyu entah. Wong kowe nek ngomong jenenge nyiram banyu Kira radiator. mesin. Lah iki nyiram mesin ya banyu entah lho, banyu mateng nyiram mesin yo. Biar to, wong kok iso dhewe. Ora kene ndi to? So, Kowe. jode manuk. Manuk sapa? Kok iso manuke sapa iki lho? Lho. Ya iya to, manuk sapa? Iki manuke wong. Iki menurutku tak tetel kabeh iki. Kiprok. Kiprok. Iki ya kiprok. Kiprok aku sangu loro, Jon. Kiprok iki fungsine ngeneng lampu tok to. Kok isone lampu. Lah apa? Ini kiproknya mati ora iso mekan. Iya, maksudnya kan jalur lampu tok to. Nggih, sing tampilno kuwi. Apa? Setrum ya to, pengapian. Mik sik le. Cok ada motor lah. Dem. Lho ora panas apa kok mati lho motor. Ora. Panas kedul-kedul nge wis e. Lah, motor nek panas disiram ya munine ses ngono. Iki terus mandek sowi lho, Jon. Iki tak buka wis cias. Iya. Kok iso. Motor lho. Wis tak tetek kabeh. Cok. Gak menake motor gue radiator ngene iki lho. Ya aku soalnya ya tahu fiksionku ambien. Fiksionku ya ngono kuwi. Tapi nak munggah-munggah karo macet. Heeh. Aku malah karo bojoku. Tapi nak aspal yo enak.
Iya aku main lagi enak. Tapi nek nggih rene wi anu Ki montor pisan iki. Gampang anu apa? Radiatornya muni. Seng ngek cek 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 terus. Iya normal. Loh, kuwi tau macet ning kene iki aku ning kono ya. Ini panasan. Kuwi macet juan. Panas mati. Apa wi? Speedometer wi lap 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 lap. Kuning toh? Yo. Yo. Iki yo ngono to. Panasan. Ya apa montor kene aku. Oh nek panas bae nah yo ngono, montor radiator ki. Ada banyu ada anu entek. Apa? Banyu radiator. Radiator bek kabeh kok. Tandane bek, ini yo bek. Iki lho bek kok. Iya pakai. Cek pakai. Iki wis lap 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 lap. Soalnya aku nang kene iki tau pindho bego montor kepisan wi. Ya ngono kuwi. Tapi nek aspalan menak. Nek aspalan gak kerasa montor kepisan ki. Tapi nek makadaman gak menak. Gak menak santiku atasnya to. Kepisan ki. Lah. Aku ngopeni kepisan wis tahunan. Nek nang makadaman ki pos no, pone nek dewi. Tapi aku pisan sing anu kae robot. Gak pesan iki. Ya tak kayak tandon banyu tak kayak ning yo toren tak kayak toren. Wih kene apa wi? Wis sama es batu ndur wi. Nek wayah ngalor wi tampil ana wi talene ugro lan anu mesin lho. Tapi terakhir suwi Jon gak tau muni motor iki. Sasi lagi muni iki langsung munggah-munggah wi. Luwes sasi malan. Pirang-pirang sasi ra muni. Ada iki ana ndi ta jelasin lho. Dia muni cek di manuk kok. Mana apa ning kene cek di mana? Mana kutut wi ta. Entet. Mau pendate digawe kuwi lho. Ki, kowe ngerti sambi we. Sambi pas kulone pas kowe karo pakeh. Yo. Kuwi ning sambi wi ndelane wi nyambri Dika. Tapi digoleki gak nemokno Dika. Tapi mbok Dika sing gak roh apa. Wi Dika wi angger ngaret to. Mocok dong telo wi ning kono wi wes ning dhuwur ndas. Muni pura. Muni. Alah dikake mendu. Wi digoleki wi gak nemokne. Aku mau pendati wegah aku. Wangger ero wi lagi delok 5 dina diunduh wong. Iso. Iya denane kono lho. Kan aku ro to. Anak iki papat. Dicuwili rongan sak jempol wis diunduh wong kok. Cilik nem. Heeh. Apa sadi iki aku. Ditelepon ugi kuwi montore jerih panasan. Kon gak ada banyu lah motor mau digarap kok ngono lho tane. Kayak Motornya teke iso panas lho. ya teke panas itu lah ya motor pesan ini nek gorene ngene iki bos. Gampang panas. Ya ora fiction truk pokoke sing nganggo radiator iki mesti. Radiator apa nek fiction kan rata-rata ning kene. Kan fiction tapi nek Mega Pro apa kan ora to. Versa sak jenis kuwi aman. Tapi nek fiction digorene. Alalah. Aku ini bolak-balik ngepane fiction mati ning kene iki sampai berang-berang jam. Yang ngono kuwi panas. Pokoke anggere wis kok kidul. Wis mesti. Heeh. Mesti panas. Ora kok goncengan, kuwi gampang pol mau. Pol. Kuwi lagi digawa kuwi munggah bro kuwi. Kuwi Pokoke ya wete kuwi ya munggah terus lho. ya sing parah dhewe kan iki to. Pas montor mengisore mati kuwi. Kuwi ora sampe teko unggal-unggalan montor mati lho. Tip lah. Angga jenis kerasa kon ngisor. Heeh. Wis ketip pisan tak paksa. Biar abang anu kuning to. Heeh. Iya. Berarti anggar wis munggah jembatan pertama mesti wis biar kuning. Tapi nek misal bengong, kuwi bengongnya apa? Bengong normal kipas. Tapi gak mampu ya kipas ngipasi kuwi. Ora mampu. Kuwi mesti. Makanya fictionku terus tak ijol repo. Repo kan kuat. Kuat bandel, Bandel. segala medan. Ayo mulai sik mampir ya. Endi to? Ya mah kono to. Jadi sambatan. Sambatane wis nglocok nggih, lagi anu ngono lho. Apa wi?
Kloco dongkrokne. Apa wis sing didongkrokne? Dongkrokne kan mali Mas kan dongkrokne sik to. Nyetel usuk. Kan sesuk to anune. Nggih. Iya, mungkin kan sesuk to. Mungkin wis bar. Ayo mampir sik kono. Ngopi-ngopi sik ning kono. Bentar nang ndi to? Deme CD manuk Jadi mana jadi nggonanku ngono lho. Kuwi ning daerah ndi to? Paling ning kene to. ning ngono. Ora percaya kan ning Joso ngrat. Kok iso ning ngono lho. Ndi wi jenenge? Ndi? Pas arah apa kae jenenge? Kayangan api rono. Apa daplan? Jati-jati dhuwur-dhuwur wi lho. Ana apa ning kono lho kok iso jadi manuk ning kono. Ku manuk ndi daerah ndi Bluru apa daerah ndi? Kemayang. Temayang ya edat to ning kono. Lah iya. Lah nyapa wae gak COD ning daerah Sekar kene Temayang. Ning kono. Kan tengah-tengah to. Daerah Sekar. Ku ya sarang manuk to sembut jak COD. Kok iso malah sarang manuk lho. Lho, kuwi sarang manuk ora manuke. Manuk. Kuwi kira manuke kowe sing duwe, sarange kono sing nggawa. Manuk kok. Kok sarang manuk. Lho, Bos. Kuwi gak anu, prei. Bendungan. Nek pas nek go piksan nang kene iki, aman ku tuku banyu. Nek mantre sak piksan, ora go banyu mati tenan. Pokoknya sedia air sebelum panas. Metik kuwi jarang to. Munggah rene iki nek pas awan-awan kuwi jarang. Wong go metik kuwi. Pokoke kok wis awan go metik, kobong tenan panbele. Tapi mengke petuan sapa ning kono? Petuan dulurmu ngono. Tukang mampir ya? Bujire bulekmu apa bubuhmu ngono. Yo, anu Bapak Semila. Mengke karo sapa? Mbak Anis. Sini muji to? Muji sapa ora? Muji dua-duaan nol apa to? Dewan. Lah aku ora roh kuwi nek bojone muji ora kenal. Iya. Wong iki wong ndi aku ya ora roh, tak kira malah wong kene. Aku ngerti ku telepon mingke to. Jon. Aku bapakmu, Jon. Lho tapi nyapa kok dituntun montore? Gak wani anjor. Iya gak wani. Anjir kok gedek. Tenang gak anjir tembok. Montore kapan wis kok kuwi tenan. Gak tau numpak ning kene iki lah. Soale angel banget dalane koyo ngene lho. Ayo to mulai sik mampir sik, iya. Ya teman menak nggo sogen balap. Ya nemen to. Menak motor-motor biasa. Motor apa-apa ning iki padha karo remok motor. Gak Jon gak ngremuk asline. Ya telah sangi dalane nanjake kakean. Lah ya mangane kuwi. Padha karo remok motor. Tapi piye? Oh, ayo terus lho. Tolong ayo nih. Motor iki ngoyo terus. Ayo mampir ya. Iya sik olaran sik. Nah, ya. Olaran sik. Oke, Bos. Iki ngono. Iki aku ditelepon ugi wingke kon gak ana banyu lah. Jarene banyu nggih nyiram radiator ya nggih nyiram mesin tak gak ana banyu entah to. Ora banyu mateng. Nek banyu entah kuwi apa kan adem to, luwih adem tapi nek banyu mateng kuwi rada gak iso adem rada sumuk. Soale nek kene kan banyu kuwi to. Banyu godhogan dhewe. Ngono ya, absen kali ini. Oke, terima kasih untuk dulur kabeh. Sehat terus, lancar rezeki. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.